yen aku bocah gunung depengin dunungku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon niki lagi sliramu ora yen bakal kelakon pepisahan karo aku muga aja nganti gawe gila ngati tina pina ing kita Allah ya mas ya mas ya mas apa kowe ra kelingan dalan ning omahku ana latar padha lelungguhan
Bismillah Samar Wani Kemarin ringgit samar pamoring suksma
Sinoksmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking layap priyeping ngaluyut pindho pecating sumena sumusuping rasa jati wae lah dalah berkenjang marudaya ditika rumah pak pong kali condhe ngulon miline ku geruk ora semengko kabeh wae didya kala drembama baju barat dajuluri pandumeya jarameya kula wonten dawuh pukulun marmo dina iki sliramu padha ulun timbali bebasan ado ulun awe cedhak ulun raketake sabab dadi rohanira yen to dina iki aku diutus dene panjenengane Adi Guru kinen nak yenake kelawan pekabaran kang tumeka ning Kayuwangan Suralaya yen to iki dina jare iki Lurah Semar Badranaya kuwi arep mbangun kayangan mongko sliramu ngerti dhewe yen to kayangan kuwi papan denunging para dewa titah sawantah ora kenyah najan Kyai Semar Badranaya kuwi menungso pengawak dewa ning dheweke iki ra iji wujude menungso lumrah dadi ora wenang yen to dheweke mangun kayangan mula kang saka kuwi pawarta iki bakal tak yenake ulun bakal tumedhak mring Arcapada mengko tak takonani dhewe Kyai Semar Badranaya nek kena tak ndekno parandene dheweke mbaguguk Makutha Waton merong Kampojingga bondan kang tanpa ratu lah ulun diparingi purba lawan wasesa dene panjenengane Adi Guru kinen anyendal mayang kelawan Kyai Semar Badranaya mula didya kala drembama baju barat baju luri pandumeya jarameya sira kabeh ayo nderek kelawan jengaring ulun tumurun maring Arcapada iya Madipati kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Kula Narada sliramu aja katalumpen nek pancen Kyai Semar Badranaya nyata dheweke harep ya kuwi bondan tanpa ratu bangun kayangan dikandhani ora kena sliramu tak wenangake njabel kelawan nyawane Kyai Semar Badranaya oh sampun nek perkawis bedol niku mun bagian kula mangke kula bedole nyawane Kyai Semar Badranaya mula kang saka kuwi ya ayo dina iki aja kesuwen mara diake derena ulun wis lungse tumapak ing wanci tali wangke mung kari salam ya budalke dina iki kabeh padha nderek kelawan jengaring ulun wah Yeah!
Yo kabeh wae kadang para bangsa malus padha metu jim setan priprayangan wewe gombel balung atang kok ilulu banaspati ayo padha nderekake kelawan jenggaring Gusti Mupukulun Bathara Narada kang tumedhak mring Arcapada ya gedhe cilik lanang wadon tuwa nama jenu sing keri mbok sawiji ayo padha nderek kanthi aluk barengan sandiki ndeke sapa aja digondheli ya Cak kae Gustimu wis tindak ayo enggal-enggal kadherekake bareng-bareng rame-rame sak kancane Cak yo aja digondheli aja digondheli goyang bareng yo aja digondheli aja digondheli cincin sithik yo aja digondheli aja digondheli goyang lagi yo aja digondheli aja digondheli goyang bareng aja digondheli aja digondheli goyang pocong yo aku elu pae aja digondheli aku melu pae aja digondheli aku derek bapak ning daleme burita iki aku melu pae aja digondheli aku melu pae aja digondheli melu pae aja digondheli aku nderek bapak nonton wayang dalu niki aku melu pae aja digondheli aku melu pae nonton wayang dalu niki aku melu pae aja digondheli aku melu bapak wasta saka bokong matur suwun ana bocah cilik diingklik pake arep jak nonton wayang. Oh, lah iya, lah kekelukan angin saka wetan ya wis.
mlebu nyang gorokan wis. Heeh. Matur suwun, ning nuwun sewu nggih kula tak menikmati rokok pekareman kula sukun putih sinem. Udo dulu, udo dulu. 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 Sukun putih sinem belas. Matur suwun. Pokoke raketan keselak-selak angger sukun putih sinem belas niku lah pun wis pokoke cocok. Heeh, udut meneh. Nggih, matur suwun. Kenging napa Bapak Ibu kula nek udut kok milih sing sukun putih 16 mergo niku ana makna sing jelas. Sing diarani sukun awak dhewe uripe ayuh ora usah nusa-nusu sing penting padha urip sing mergo rukun niku agawe sentosa kok sentolo nggo ndadung gulumu kuwi kok iso. Dadi nek wong rukun iki agawe sentosa nek wong cerah agawe bubra nek bubur iku masa munggo sajen ta ya kowe ngene iso. Ya ngono. Nah, wondene putih kuwi amutihake jiwa lan raga supaya cinaket mring Gusti sing Maha Kuwasa. Wondene 16 kuwi supaya nempuh apa sing kersake Gusti Allah ingkang Maha Welas. Allahumma amin. Bapak Ibu, para rawuh sami kakung sumaun ingkang satudhat kinurmatan, kula pinangkong talanging salira almarhum Bapak Sutarto kaliyan Ibu Rita ingkang duinguni menika dipun suwuni kalian ingkang putri ya kuwi Dimas Lorowayu Oktavia Avita Ningrum ingkang rikala semanten nate dipun ajak ningali pagelaran Ringgit Purwa utawi wayang Aku Elu Pake. Mila lajeng tukul prentuling manah di Oktavia kunjuk dateng bapakipun rikala semanten, Pak, besok nek aku omah-omah dadi manten aku tanggapno wayang sing ana Aku Elu Pake ya Pak. Heeh, lah gandeng menika sampun dipun aturaken pramila mungguing tiyang agama almarhum Bapak Sutarto Ibu Rita sampun boten kagungan nandar, tumraping tiyang Jawa sampun boten badhe tinagih ingkang kawogan nenggih yang menang Bathara kala saandhanipun pramila panjenengan sekseni sedaya bilih pangudaraosipun almarhum Bapak Sutarto Ibu Rita sampun luar. Sineksinen dinten 7 penan gangsal taun 8 sasi 12 tinampi wonten ing dinten Jumat malam setu saarang kepanipun. So sineksinan kaki danyang nini danyang kang mbawreksa wonten ing dusun Tubanan, Mbah Agung Alim sak kukuban, Mbah Gelagawangi sak kukuban. Muga-muga sepindah kunjuk dumateng almarhum Bapak Sutarto anggenipun sowan wonten ngarsanipun Gusti Allah, paring ana padang jembar kuburipun, dipun paringi pangapunten sedaya kalepatanipun lan dipun ya tampi sedaya amalipun ingkang sae satemah kalebetaken dhateng swarganipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Dene Ibu Rita sak kulawarga muga-muga tansah paring ana sehat jasmani lan rohanipun, tetep imanipun lan paring ana panjang umuripun, gedhe rezekine satemah wareg lan marem anggenipun momong dhateng putra wayipun sedaya. Amin amin Allahumma amin. Dene tumuju maring anak kula wadon di Oktavia Avita Ningrum, muga-muga anggenipun mangun bali wisma paring ana atut runtut lir pindaning mimi lawan mintuna nganti tekan kaken-kaken inan-inen temah dadi kulawarga ingkang sakinah mawaddah twin warahmah lan muga ora suwe meneh tumuli enggal kaparingan momongan
mijiling wiji kang sejati tukuling putra kang migunani tumraping nusa desa bangsa kalawan agami amin amin Allahumma amin. Dene ingkang wekasan Bapak Ibu monggo dipun dongakake burita muga-muga tumuli enggal entuk judul kaya kang putri lan uga taparing ana entuk rejeki kang kathah tur barokah kenging kangge sanguning ibadah lan muga-muga ana sing turah supaya besok kena kanggo tinggalan putra sumarambah menyang sagung wayah alhamdulillah. Wasana cekap Bapak Ibu wilujeng dalu sugeng lelan kanthi sikeca sinartan amirsani pagelaran inggit purwa. Ya do mlaku mundhak keri karencaku cah yo. Aja digondeli aja digondeli aja digondeli goyang lagi yeah. Leng-leng ramian ingkang sasongko gumenyar marang goroming puri mangkin tanpa siring helep ningkang omah mas lir murubing langit den sembah niring ulun kapur bori sang morbe ngarep sahanan ingkang nikanang sing dasih maweh buka sawegung dahat suking kayun-kayung yun yat sang noto jinurung iwang suksmo karyo hasar yang sabumi denyo papanggian sami awes yaring jawi seranane wong yen luhung kudu betah topo cegah guling eling salah jatmika yen wacana kudu manis murih semseming sasama samaning manungsa sami miyat langening kalang yanagara panda moncar tineler kekonang suram sorotetan padang
kasur lan pajaring purnaning gegono himo ana wenging ujung hancala tawenyo sinawung sat-sat sekar sinuji unggian Dewi Drupadi lan Nata Puntadewa Prabu agrar jroning pajawakan negeri Ngamarta Sang Nata Prabu Puntadewa lenggasini waka kadhep sagung prakadanyira Pandhawa Data Pitana mungguh maknane suwuh kuwi sirna rep kuwi swasana kang tentrem data iku mangesti wondene Pitana iku luhur lire sirna kang memala mahanani jagat kuwi tentrem menawa kita tansah ngesti maring luhuring budaya katon ramyang-ramyang jagat wetan maya-maya jagat kulon kadyana ponang cahya ndaru kartika lah punika tawarnane gumelaring negari Ngamarta ingkang yekti dadi purwaning carita. Duh negari Ngamarta lamun dinulu saking katebian senadyan sekedhik papane rada miring paramdene meh warata. Kawimbuhan ing mriku wonten warna biru beborian cahya wilet wilis wenes ingkang winangun pantes. Sinusul wonten kayu gongkang malengkung lenggak-lenggok ilining kanang pekasan anjok mring jurang grujugan dasare pasitene subur kawimbuhan mirah toya mila sakaduning paningal kinembong kaliyan ijeming gegudungan datan kantun wonten panjreng puspita manda kang amonca warni lamun to Cilandra yayah papan kang den kemuli dening Sang Permadani kacetha pating karlip pating kalebir lir pindaning Kartika kang silih sasana wondene kinarya bubukaning ngakondawe tuhu ngupadi negari 100 datan antuk kalih 1000 tan jangkep sedasa dasa negari panjang maring ngapunjung pasir ukir gemahari pahlo jinawi karta tata turaharja satemah panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung dene negari ngungkorake pagunungan ngenaken benawi ngiringaken pasabinan miwah angayunake menyang bandaran gedhe Allah tulus ingkang sarwekti nandur jinawi murah ingkang samyati niku gemah kang laku dagang layar dalu tuwin rainten datan ana pedhe lebetan ana sang saine dalan wondene ripah jalma manca ingkang sami bubara sabetun praja sadaya sami hangraos jejel haril hapipit pangrasa ben tepung cukit wis manira satemah papan ingkang jatosipun wiwit katingal rupa inggawit saking raharjanipun praja sinten to ingkang menang angel nggawe dampar kencana munggih negari Ngamarta yekti wis ana pilahaning dhewe-dhewe lamun to dewa wisik kethek pragosa pandhita peparap ratu wenang jejuluk Sang Maha Prabu Puntadewa ya jejuluk Sang Maha Prabu Yudhistira Guna Talikrama Darma Wangsa Darma Kusuma Sang Prabu Anjata Satru ugi jejuluk Sang Prabu Kuntat Dakwah ingkang maknane kun kuwi dadi tat kewisarana dakwah panggiharing agama nalika semana nujari Respati Sang Nata miyos siniraka lenggah damparing kencana ingkang pinadhe ing susaca lemek babut terang medani sinebaran menyang sari Ginanda Wida jebat kasturi denayap sang yiwane kenya salujur ingkang samya endah warnane rompiyah sesinome banyak mas mentok mas kacumalika dewi panggo ingkang sararukma kongas gandening Sang Nata
nganti dumugi jamining pangurahan satemah sirna kamanungsane lamun ta Cinandra yayah Bathara Indra angejawantah den ayap sang Hywaning Hapsari. Sinten to nalika semana ingkang parang marak seba ngabiyantara ngarsa dalem Sang Prabu Puntadewa. Lah punika tawarnanira ingkang ketingal anger gemeng lir pindhaning Tugu Sinokarta panyayah lintang Bima Sekti gedhe dhuwur wok simbar jojo satriya panenggak Pandhawa ingkang akekasih Raden Wrakudara ya Raden Bratasena Raden Bimasena ya Raden Ganda Wastratmaja ya ugi katelah Raden Asluhu Bratasaunan ingkang satriya kang kukuh lan kenceng ing panemune jujur ing pangandikane yen iya ya iya yen ora ya ora. Pramila Sang Bratasena menang mangagem gelung minangkara ndek ngarep dhuwur mburi ingkang mengko werdi tansah anengenake kalawan kabutuhaning ngakathah angiwake kalawan kabutuhaning pribadi sarta kasinungan pusaka ingkang awujud kuku Pancanaka ingkang maknane kuku kuwi kukuh panca kuwi lima naka kuwi landhep ing endi papane Sang Bratasena tansah kukuh sarta landhep benya gegondelan mring limang wanci pinangka pangabektining titah tumuju maring pangawasaning Gusti sinambung ing arsa ingkang katingal lenggah mariklu yayah konwing pratala wedananira suwanipun ingkang kadang ing Madukara pamadya Pandhawa ingkang akekasih Raden Janaka iya kekasih Raden Harjuna Bambang Parto Raden Kumbang Ali-ali iya katelah Raden Asluhu Rohul Janah ingkang maknane kasumargan sapa kang wis bisa kaya Raden Janaka wujuding kita sedaya ing kono wis bisa nggayuh kalawan kasuwarganing ngurip pramila kondanging jagat Raden Janaka yen ta wong lanang ngundangake kalawan kadigdayane lamun ta wong wadon angundangake kalawan kebagusane Raden Janaka datan kantun sawanipun kadang Wuragil Pandhawa Raden Nakula Sadewa ya radyan pinten tangsen dereng ta nalika semana Sang Prabu Puntadewa medhar sabda kasaru gigiring Pasiban Jawi rawira Sang Prabu Kresna kelawan Prabu Baladewa Pindawarna satemah katingal tintrim jroning pasewakan galiah-galiah nalendra kekalih anggenipun lumaksana katingal rop sidhem permanem datan ana sabane walang alis gegodhongan datan obah samirana tan lumampah amung lamat-lamat kapiyarsa swaranipun pradonga ingkang munyuhang nganyut binarang oceng kukul ingkang mencok panging waringen kasambet pangliking Widawati utawi waranggana ingkang acacah sekawan menggah asmanipun ingkang lenggahipun celak kalian dalang menika satunggaling waranggana ingkang maksih kenya taksih wonten ing pawiyatan lenggah wonten ing SMA kelas tunggal kaparingan pusaka asma Diajeng Sukma Ayu sinambet kalian ingkang nomor kalih menika ugi maksih kenya nembe lenggah wonten ing SMK kelas tunggal minggah dhateng kelas kalih kaparingan pusaka asma Diajeng Seril Setyawati wonten ing angka 3 menika ugi maksih kenya taksih lenggah wonten ing sekolah menengah kejuruan atas kelas 3 kaparingan pusaka asma Diajeng Ica Wulandari wonten ingkang wekasan punika danyanging pesinden gawan kothak lenderekke wit taun 1905 ngantos sakmenika kaparingan pusaka asma Diajeng Hajah Sri Lestari wingking laladan Kitha Karaban Kecamatan Gabus Kabupatening Pati miwas sabawane adipandi gemblak kor kemasan ingkang sami nambut kadingaya teng jibanipun suwang-suwang gumiring kelawan sabdanipun Sang Prabu Puntadewa tumuju maring Kengraka Prabu Kresna miwah Prabu Baladewa Pindawarna temah lamun ta Cinandra saking Mandara kaya mangkono wijil pangudyas maring Indra saking Sang Nata kang dereng kawiyosing lesan
Satriya kang ana ndang wulangon dahat saendriya dahat bisa lawan garwa angklos ketes dahat eling Sang Rama Putra kalo keng rat satriya ayodya Satriya kang ana ndang wulangon dahat saendriya dahat bisa lawan garwa angklos ketes dahat eling Sang Rama Putra kalo keng rat satriya ayodya Sritinon ing pasewakan busana maneka warna sebab puspiting pudyana yuang panjrahing sarwarokma renggeng maning
mawa retna Prabanya sumirat kenyaring tejo liweran lir kilat sisiring tatit wimbu gondo ambrenging katiuping maruta manda saparan mangambar kongas ratune ratu utama patihe patih linuwe pranayaka tias raharja panekaring becik-becik parandene andati karya sengkala bendu malar makin andodra rupi dong ribeti beda angribeti beda kersane wong sak negara yo kawula nuwun duh Koko Prabu Sri Bathara Kresna adamel kaget penggalih kawula sakadang Pandhawa dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta kepareng ngomboten nilar ing Subasita kang rayi kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten dhandhap pepadanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna inggih Yayi. Maro paduka ngaturaken pangabekti sampun kula tampi dawuhing sesami-sami Yayi. Wangsul pangestawanipun Kakang Indrawati Kiwala mugi tinampi ngarsa dalem paduka Yayi Prabu Puntadewa kawula non Yayi. Inggih Koko Prabu. Guranastaka kalih kapetek ning mustaka dados jimat pangestunipun paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Salajengipun mugi kasekecaken anggenipun pinarak Koko Prabu. Inggih Yayi. Sajak sampun boten ingkang prayogi lenggahipun pun Kakang Indrawati Yayi. Koko Prabu Baladewa rawuh paduka kepareng kang rayi kula ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu. Wae lah dalah inggih Yayi. Marwa paduka Yayi ngaturake pambagya sepanakara metu benjangipun Kakang ing Mandura Dhat katedha kalingga murda mboten langkung pun Kakang kalungaken wonten ing Jangga Rumeswing Pranaja mimbana dhateng Balaksana kula wangsul pangestunipun Kakang mugi tinampi ngarsa dalem paduka Yayi Prabu Puntadewa kawula non Yayi. Inggih Koko Prabu kacadhang ing asta kula kalih kapetek ing mustaka dados jimat paripih pangestunipun paduka Koko Prabu.
dene salajengipun mugi kasukecakaken anggenipun pinarak Koko Prabu. Inggih, sajak sampun boten ingkang prayogi, nggih namung kemawon adamel bombong penggalih pun Kakang ing Mandura menika kala wau sak samunipun pun Kakang prapting dhateng negari Ngamarta pun Kakang pinapak kaliyan ungling gongsa kanthi munya ngungkung we la dalah sinareng kula waspasaken lawa warangganane kok papat kok le ayu-ayu kabeh yayi niku kula pengin ngertos isih perawan napa ana sing randha napa sampun kagungan yayi. Inggih kleres menika ingkang pinggil pindah menika sampun wonten ingkang kagungan namung ingkang tiga menika taksih kenyok. Wah kok isih perawan kok ya wis padha pinter golek kaya ya yayi. Wah ya kula sing pinggir mriki niku kula rada kesengsem kok pipine kok le mempur kaya maha yayi. Kira-kira besok bejane sapa sing iso duweni ya yayi. Wah, Jrideng Kresna kakangku Baladewa kakangku Sarawuh Mubasaku Tampanana. Yayi Werkudara ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana godhek Werkudara tak tampa pangestuku Tampanana. Bule kakangku. Kok nyeluk karo wong tuwa kok bule iki piye to? Nyatane ya bule. Pangestuku Tampanana Werkudara tak tampa dadi jimat. Senajan kang rayi kula pun Janaka ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu Harjuna kadang kayipinipun Kakang iya Dimas. Gawe bungah atine wong tuwa tak tampa pangestuku Tampanana Permadi. Inggih kula tampi dados jimat. Harjuna, piye kabare? Ana ing Madukara rak ya padha slamet, sehat walang apiat to Janaka? Inggih pangestunipun sami wilujeng syukur. Saora-orane wong tuwa ki rumangsa seneng nek krungu pawartane para sedulur ki padha sehat wal ngapiat Janaka. Yayaji kula wonten dawuh Koko Prabu sampun ngantos damel kaget penggalipun paduka Yayaji. Bilih anggenipun pun Kakang prapteng dinten sakmenika yektosipun sepindah kula nyuwun pangapunten mergi menapa yayi yektosipun ingkang naminipun piandel utawi pusaka menika pendak warsa menika parikedah dipun suceni yayi inggih menika tumapaking mangsa kala wulan sura nanging nuwun sewu yayi kala wingi menika pun Kakang kabekta saking sumasana mila lajeng pun Kakang menika ngantos katalumpen kesupen kula mboten ngaturi pirsa dhateng paduka Yayaji bilih tumapaking wulan sura menika sampun lumampah kula mboten ngatur pemut supados piandel-piandel paduka sakadang Pandhawa menika dipun suceni mila yayi menika pun Kakang ketemben kemutan senajan menika taksih ngancik dhateng wulan Safar nanging nuwun sewu wong-wong lali niku ora kena dipaido wong lali niku mboten eling kok yayi mila lekasing pun Kakang senajan wis kliwat sasi sura ora dadi baya penapa lekasing pun Kakang ing Ndaramati kula merayogiaken dhateng paduka sakadang Pandhawa supados kersa anglempakaken pusaka-pusakanipun wiwit saking Jamus Jimat Kalimasada Kiai Gada Rujakpala Kiai Harda Dedali miwah Kiai Songsong Tunggul Naga ing mangke keparenga pun aturna dhateng kula tumunten badhe kula bekta minggah wonten ing Kayuwangan Suralaya saperlu badhe kula suceni supados menawi kaginakaken boten badhe anguci wani yayi nanging menika sampun klewat wulan sura mboten dados menapa yayi luwih becik kliwat sithik ora perkara tinimbangane ora babar pisan disuceni menika malah mbilaeni yayi sabab naminipun pusaka menika nuwun sewu ambak mung sakwujuding pusaka ning yektosipun menika wonten daya khasiatipun ingkang linuwih contone Jamus Jimat Kalimasada paduka Yayaji kedah kados sampun boten ngantos awel angaturaken dhateng kula ugi Werkudara Gada Rujakpala paring nawan pun Kakang Janaka ya kuwi Harda Dedali
lan kula Sedewa Songsong Tunggul Naga atur nopun Kakang Daya-daya tumuli mengko bakal pun Kakang asta munggahing Kayiwangan Suralaya ndak sucenane senajan kliwat wancine ora dadi baya pengapa yayi. Seranane wong yen luhung kudu petatopo tegak guling elinga solajat mika yen wacana kudu manis muris seming sasama samaning manungsa sami dereng kasambet sabdanira Sang Prabu Kresna anggenipun badhe angampil dhateng piyandil-piyandilipun kadangira Pandhawa kasaru gegiring Paseban Jawi swanipun Kyai Petruk kantong bolong kang minggas tinggil binaturata derajat-derajat kagiat kang samya angune rangane bumi gonjeng langit kelap-kelap katon oleh regincang ing risang mawe gandrung sabarang kadul wukar moyak mayit saking tias bali wolu mari sing gandrung
oi ya oh amompom amompom jember dalangane ya sura kawula nuwun Hamid pasang kaliman tabi tinabetna nyiloduni katebena ing tulasari dumawa ing tawang-tawang duh ndara kengabdi kula pun Petruk ingkang sowan keparenga kula ngaturaken sumping pangabekti kula ndara iya Petruk sliramu ngaturake pangabekti wis ndak tampa ral pangestuning sun mara tampanana Petruk nggih katabdah ing asta kula kalih kaptek ning sirah dados jimat pangestunipun ndara kula Puntadewa. Ana apa Petruk dene sliramu sowan ora katimbalan. Semengko pengawak bojro menggos-menggos ambegamu gembrobyos keringetmu kowe Petruk. Ndara wali-wali menapa anggen kula sowan mriki mergi kula menika dipun utus kalih Kiyaine Semar Badranaya. Wali-wali napa bilih Kiai Semar Badranaya menika awon tanpa rupi sinebat Ki Lurah Semar Badranaya, Ki Nayantaka, Ki Janggan Asmara Santa, Ki Duda Manang Munung nggih danyange tanah Jawi ndara. Monggo nuwun sewu ndara. Bilih mituhu saking pemangsipun kakekne Semar Badranaya sakniki cacakane wong Jawa sampun sami supe dhateng kejawenipun. Wong Jawa wis ilang jawane. Mila keparinge kakekne Semar kepingin dandan-dandan dhateng kawontenan kanthi sesanti Kiai Semar Badranaya bakal mbangun kanyuwanan ndara. Ngono Petruk. Nggih. Iya prayoga Petruk apa sing dadi gegayuhane wong atuwamu Kakang Semar Badranaya. Mila saking menika ndara jumbuh dhateng kawonten ingkang kados sematen menika kala wau mituhu dhateng pamanggahipun Kiyaine Semar Badranaya kangge sarana anggenipun kakekne Semar Badranaya badhe mbangun kanyuwanan kula dipun utus kinen ngampil piyandelipun ndara kula Puntadewa wujudipun pusaka jamus jimat kalima sada ing pengajap sami tanak kadang tangga tepalih mitra karoipun ing mriki badhe dipun warai ngaji ndara. Mergo ngaji menika ngatur dhateng jiwa. Ngaten? Dadi nek jiwane wis didandani mengko ragane kanthi nunut wonten ing mburi. Ngaten? Dados menika parikedan ginakaken pusaka jamus kelima sada mila anggen kula sowan menika keparenga kula nyuwun ngampil pusaka jamus kalima sada ndara. Yayaji kula wonten dawuh Koko Prabu keparenga kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Petruk Yayi inggih sumangging ing ngarsa Petruk kula sinuwun Prabu Kresna kowe tak kandhani ya Petruk yen to mula bukane luwih dhisik nggonku tumeka ning papan kene iki mau sadurunge kowe sowan iki mau wis dadi pirembugan yen to pusaka jamus jimat kalima sada lan liya-liyane kelebu gada rujak pala harda dedali lan songsong tunggul naga iki bakal tak asta munggah nyang kayangan Suralaya ing pengajap bakal tak suceni supaya ora nguciwani lamun digunakno Petruk lho mangke riyen nek sak ngertos kula wong ngumbah gaman niku nek sasi sura ngoten mawon nggih kudu tanggal 1 wates tanggal 11 rek lha niki pun kliwat sura nek ajeng dikumbah kula kok malah sujana kali Sinuhun Prabu lho kok sik Petruk mula bukane nganti kliwat wayahe merga wingi wektu tanggal
siji sura kae aku rada kelalen Petruk. Dadi aku ora ngaturi pirsa karo Yai Haji lan sumambrah kadang Pandhawa liyane. Mula senajan kliwat ora apa-apa, luwih becik kliwat nggone nyuceni ketimbang ora disuceni babar blas. Mula ya Petruk, kowe bali ya matura karo wong tuamu Kakang Semar Badanaya yen to paripeksa pusaka Jamus Jimat Kalimasada ora iso diampilno. Lho mangke riyen. Nek ngeten iki nggih jenenge Sinuwun Prabu Kresna niki ajeng nyengkakaken dhateng uriping Petruk. Lah kok ngono piye Petruk? Lah kok mboten niku pripun? Kula wau niku pun diweling kalih kakekne Semar diwanti-wanti kanthi cetha lan ngegla Petruk kowe sawana nyang ngarsane Ndaramu Puntadewa. Ngampila pusaka Jamus Jimat Kalimasada aja pati-pati bali nek kowe ora diampili. Nek kapan kowe mulih ora nggawa pusaka Jamus Jimat Kalimasada luwih becik aku kelangan ndok siji ora gelo, aku kelangan anak kowe ora apa-apa. Lho ngoten niku pripun? Lah nek ngeten iki napa nggih kula ndika Sinuwun Prabu Kresna mentala nek ngantek kula mboten didakoni kalih anake Kiai Semar Badanaya. Lah terus karepmu piye Petruk? Mila saking niku sinuwun entuk ora entuk kula nggih tetep ngampil. Lah nek ora entuk Petruk kula nggih ajeng meksa dhateng Sinuwun Prabu Puntadewa. Senajan kula GP Ngokayulir mati ning Ngamarta kula ikhlas mboten dados menapa sinuwun. Kurda monta blir kinetap tepa jojo bangemawe ngawanges kumejot padone ngladi netra kocak lir mangondar andir pindho kembang ora waritang sinapet marang sakedeng bel kaya murup metu dahanane delah deleng jagat teteking bawana panuks maning jajalanat derajat pangkatmu wae apa kowe mung wujuding batur gedibal 29 nek ngomong lan matur aja ngawur kowe langap-langap wonten ngucap mripat bathuk ora ndelok kowe kuwi sapa ora ndelok jithokmu kowe Petruk sawangen iki nata Mandura Prabu Baladimasi Jaladara Raden Kakrasana Prabu Walikita Begawan Curiganata laire Rebo Wage watak wantune brangatan tur tegelan nek perang menangan kowe gelem bali apa ora? Kowe gelem bali apa ora? Nek kowe gelem bali slamet uripmu, dawa umurmu, wareg lihmu momong anak putumu, parandine kowe mbaguguk makutha wonten mireng kampung jingga bondan kang tanpa ratu, mungsumu dudu sapa-sapa Baladewa. Wani kowe karo aku. Sinuwun wapun. Piye? Nggih. Kula sampun sumpah. Kula cilik digedhekake, kula ora ana dianakake karo Kiyaine Semar Badanaya. Mila saking niku nek kula sak bisa-bisa dadi anak lanang kudu kirim wedang aja nganti kirim pedang mendem jero mikul dhuwur karo asmane wong tuwa aja meneh kok Sun Prabu Baladewa lah mbok dewa pisan sing menggak karo Petruk dina iki tak wen cangkemmu kowe menungsa ora tata dasarke wong poleng perak celeng adegene karo muklara mokal dina iki kelakon tungkak mampung nyawamu iblis metu njaba nek pancen kowe iki Mandraguna wah lah dalah Yai Haji Kantun Basuki ayo. Perkudara wah mbarepun to Kakangku Janaka kula Koko Prabu kok malah mengkene dadine senajan iki ya wae kabeh-kabeh padha gedhe labuhane Koko Prabu Baladewa senajan mung sak derajating Petruk nanging uga kuwi sing urip-urip kelawan aku sak kadang Pandhawa wiwit biyen mula ya Dimas Diage tututana metu njaba aja nganti dumadi Rajapati ning negara Ngamarta mundhak ngregeti kalawan Bumi Pertiwi ayi. Tak estoke marepun to Kakangku. Buta Pandhawa tapa kadiwisaya. Indriyaksa sara marupa. Sawana-wana margana Panca Bayu Warayang
Iblis. Yo ki. Tanding ana nata Mandura Prabu Baladewa masih jala-jala. Prabu Walidra Begawan Curiganata nek pengin mamprung nyawamu. Wah, toh yo. Ya. Prabu Baladewa aja mbok sengguh nek aku wedi karo sliramu. Merga sak tuwa-tuwane Baladewa iki jeh tuwa Petruk. Merga nek Sunan Prabu Baladewa iku mung putrane Prabu Basudewanata. Aja meneh kok Sinun Prabu Basudewanata ing negara Mandura. Senajan Ndara ya kuwi Bambang Sakri, Bambang Sekutrem, Ndara Kamunayasa, Ndara Wabiyasa, Ndara Pandhudewanata kabeh aku ki menangi wong aku biyen sing gendhong lan sing momong kok piye to. Oh, mula Baladewa dina iki aja pinggit penggalimu nek kepeksa aku kudu wani karo sampeyan. Sing tak waneni dugu piyayine nek tak waneni pakartine sing nista. Upama aku melarat-melaratku dhewe kok diunek-unekake wong kere mencore melarat gendong jagat langap-langap waton ngucap mripat bathuk ora ndedelok lho ngene ku lho rumangsane iki apa. Sithik ning nyekrik. Pengendikan ingkang ngono kuwi mau kena diarani atos tahu gembuk watu. Mongko wong kuwi kena landhep ning aja natoni. Lire kena landhep sak landheping peso kuwi jilandhep tembunge wong. Nek peso ki mung natoni nek wis waras lali ning nek ketaton saka tembung kuwi ora iso lali malah iso nganti digawa tekaning pati jare. Tari wangi ngene iki lho sapa sing ora kepengin sugih karo sampean. Mula dina iki wis upama aku trima ning mosok trima sing momong jiwa ragaku. Aku tak sambat karo wong atuwaku Kyayine Semar Badranaya nek pancen ki waskita mesti ngerti lelakoning anakmu.
Salam salikum salam semilah niat ingsun ngatra bagama nyaya jodha Palawa sata Dakaracana kulusung sang wala wali mala sumpah tinalik dening Allah luputa sing diarah baliya ring sing arah. Ayo amuk Sora Mrata Jaya Mrata dina iki menang karo Petruk tak sembah dlamakamu kowe Baladewa. Brumenalih mung nyambrengeng dadi karunaning kaswase haning marga mamalatgung risang gondo wastrat mojo lengleng lalu hangulati Myur waranto pindu kang warek setan keranjingan iblis Petruk dua senurip nyidam terbelo kowe wani karo nata Mandura Prabu Baladewa kelakon tamani pusaka dobol dadamu rondo bojomu barat. Maju. Astagfirullahaladzim. Adik nggawa alat cakahe cah. Mbak Sutil. Mbak Sutil menawa ndi sih cah? Pak Mul. Mungsuhku nggawa pusaka deh Pak, iki piye ya Pak ya? Wah. Lah iya. Ki nek aku maju engko terus nek aku mati anak bojoku sing ngrumati sapa? Nek aku mulih aku terus dilereni leku dadi anake Kiyaine Semar Badranaya. Wah iki terus piye to ya? Wah. Ki nek upama aku mulih ki apike iku
Tu timbul ta tu suwilah si cah. Wes. Nek ancen iki dina kok ancen wis tekan dadi lan patine Petruk. Ya wis tak lakonane. Dikepiye wae pati urip kuwi ana ngastaning Gusti menungso mung sak derma karek nglakoni. Diajapo patine sedina ping 9. Nek Gusti urung ngersakno ora iso. Nanging lara wadak-adak ning Gurambe nek Gusti durung ngersakno ki temenan iso waras. Nanging ganggas wiris waras ngono wae ndelalah anyen wis tekan pestine ki ya ndelalah mak guwebluk ngono kok ora kurang-kurang. Iya. Dulurku Kang Mas Harnoto bareng wis ning kene ora ya Kang Mas Harnoto. Kang Mas Ladunoto. Aku tulung ana piye sih Kang aku iki maju ta ora to ya ya. Wis ora apa-apa. Aku gunane apa? Tanggal malam 1 Sura aku diwejang karo kakekne Semar Badanaya. Pati ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim niat ingsun ngucapake syahadat suci kinumpul raga jati klebu sukma jati tauhid ati kang suci pinaringan urip patisah godhosah rupa kari rasa yakiman sempurna slamet donya slamet akhirat. Anake Semar dilawan Pak Yit. Rewangi ya Pak Yit. Setan kerancingan, ayo kene maju. Iya, wis kene milih sing ndi. Sawangane kok dianggep Petruk iki wedi tak suweke klambi ku lho ndak percaya. Ayo milih. Galak ulat kaditatet abarong kang pamulung alos manis mawekong sembodoken
dedek mandrangkung agorepan dadya pantes amalarkum sawetara angindane ing pabaratan Kilurah Petruk Kanthong Bolong nengna kawusa nalika semana hanyaring wayahing mangsa kala kondering Sang Prabu Puntadewa ingkang kondrange daton kondering Sang Katong pinapak kaliyan ingkang garwa Kusmaning Ayu Dewi Drupadi sigra angawe dhateng sagung romban cemeti lenging cipta arsa asung panglipur kunjuk menyang bendara lamun Cinandra saking Mandarawa kaya katon dirgayuwa Ibu Rita sak kulawarga. Gemari pahlo jinawi Kertolan raharjo ing nuswantara nyata jero tancepe kelawan gedhe obore murah sandang pangan dirgahayu panjang kunjung gemari pahlo jinawi kartolan raharjo ing nuswantara nyata jero tancepe klawan gedhe obore murah sandang pangan dirgahayu kunjung gemahri pahlo jinawi kertolan raharjo ing nuswantara nyata jero tancepe kawan gedhe obore murah sandang pangan dirgahayu panjang kunjung gemari pahlo jinawi
Kerto lan raharja ing Nuswantara nyata jero tangkepe lawan gedhe obore murah sandang pangan dirgahayu Mrene yo anakku bocah ayu limbo Sul garap lemah dimen syukur ayo padha ngumpul bebarengan padha nandur ning pekarangan Tegalan mudhun nyang sawah yen wis panenan sandang pangan turah-turah masul garap lemah diman subur ayo padha ngumpul bebarengan padha nandur ning pekarangan Tegalan mudhun nyang sawah yen wis panenan sandang pangan turah-turah arep mati sida wurung
aku ki nduk saben-saben nyanyi kok aku ketemu karo dulurku tuwa Kang Mas Ladu Karnoto ki aku kelingan jaman cilik aku biyen kok nduk.